Perahu layar. Oh iya. Ibu, kita joget bareng. Yo, weke, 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 weke. Tinggal apa? Tinggal apa? Katon ngawi-awi. Ayo kece, kece kalian. Kini sesuk-esuk kumandang Nyambut gawe. yuk mulai. Oh iya. Ibu, ayo, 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 ayo. Yo kanca ning gisik gembira. Lerap-lerap ayo to. Banyune segara. Perahu layar ayo. Ing dina minggu
Jangan beranjak dulu. Oh iya. Tangan di atas semuanya. Sayang ning bola